uripe sak dalam-dalam golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Kanca-kanca YouTuber ampun ngantuk. Joget yo. Aku iki tukang tambal rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apa sewetengku krasa kroncongan Syukur. yo wah iki mesti rezeki teko emak jedor lan pecah maneh isih esuk rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk. Joget lagi Mas Bro. Ayo Pade. Aku iki tukang tambal ban. Hei yo. Uripe sandalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo yo yo. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes lah kok malah konangan. Gini joget gini. Gini loh. Ono ban pecah Ayo kayak di kayak. mesti rezeki emak jedor ban pecah Ah, terakhir ini kayak. esuk rezekine tambah oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah